Punya rumah lagi. Iki kita belusukan nih. Turut ngalas. Si orang konten guys. Kita mulai lagi guys. Rembe apa kabarmu? Bisa sampai 0 dan duwe konten Heeh. belas. Iki engko acarane nggih cerita apa iki? Mlaku kok ceritane iki judule Maksud kae mlaku ya karo mikir kae. Iki engko ceritane apa iki engko? Gini lho Pak skillmu ki. Ya, iki kok kena tak bahan engko buruh. Pak RT Ngantek sikile buat kepacul. buruh. Sikile kaya ngene iki lho ngantinan. Budo kuwi nggih. Iki budo, Budo buru sikile kena Kena pacul. pacul. Ki duwite ardi gawe tuku. Utuh aku Beras. menir kok. Tuku menir. Nah, mbak kepacul. Demi keluarga ya, Pak ya. Iya. Ya, tuh pejuang keluarga. Kayak mbok yu konyel terus surut kandang wedhus kae. Iya. Ning ngetas. Apa? Mik Tase sapa? sibir kuning. Ning di tase kuning. Tase konyil, ning tase konyil ning gone. Tase konyel Mbah Konem. Ayo, yu rembek sing mlaku. Ambilkan. Apa Nyatu lho Mbah Kindut ke lek deleh ki ngono kuwi to. apa yo ene wong arep nandur anu ki nang anu wae ngene. Nandur kates. Lah macule urung cukup iki lho. Kok ge isar ditanduri cipir. Piye Mbah ceritamu? Yo. Aku ki arep nandur iki lho, Nduk. Lah wong arep nandur cipir lho wong kuwi ae. Nah, Sik kaya ngono kuwi to. Lho apa lho wong kok cek gelem wah to Mbah lek kek nandur cipir. Heeh. Apa ya ge urip kuwi engko. Urip rong mesti kok wah. arep kuwi iki ke arep tak tandur, Nduk. Dadarmu mau kok masak ngono. Bedar mi piye pacakane? Wis pasak nang ngono kae. Halah klerune. Aku ki milih pok. Yang keroke iki lek ora nggih wong munyeng ngono ora lega. Iya mesti aku bar munyeng. Apa? Kuwi bar loro, bar servis kok diingin jelenter. Di servis sedina aku. Rawani obah. Wong ture tak sampirne Iya, tangku. ning ambene ora yo ana. Berarti aku sing anu Keteng. keteng. Bar masuk angin kayak nyambil katramelu kae. Heeh. Masuk angin. Iya kayak digoleki kae. Nyampe Alir. anu Isa iki lho Pak RT kok iso. Sampe ngene iki. Ya, Mbak RT. Deposi. Yo rasa lo yu kuwi langsung cemplunge seger. Jajal. Aku wis kerep njajal. Ayo Le. Le. Ayo. Mbak serak kanten nggih. Lah wong wis sore to. Ya nyati ya lho. Selak gagi. Iya, putine ya resik-resik. Mantan anyar. Wani klumutan lha iki. Wong tuwek kok kek konyang ngalas. Walah, Apik lah mono. Mene no. Ora rambute ireng kok. ala ceplok lele. Dalane. Jelas. Apik guys. Terbongkar penyamaranmu. Anu kae. Aku ora wani kae, bocah kae. Bocah galak gak anu kae ngono. Heeh. Rel action. Kat. Nah, sasaranku Ora kan. wani, aku arep aku dong. Ora. Kaya kok iku nyet. Gowo apa kae? Nek kira apa kae? Rel action. Asik. Alah, bocah galak kae aku.
Aku Enggak. piye iki? Ndak ada ngene ya, kowe mlaku rono. Kowe kan arep mlaku to, ndek mau mlaku titik to, celokno. Mbah, ngono ae dhisik. Lah engko kowe gen oleh rene, engko ketak arah kok ngarep rene. Alah. Bocah ayu tapi kok demet aku ra wani. Kate, Ya wong ngene gendeng. ambek kowe kere lho, sik kowe gen mlaku dhisik. Ral, action. Ya. Kate. Anu be, Dia kejelungep. kuwi kok cekelan anu ya. Kene. Iki lho, sawangan cekelan kene. Nek arep nyanyi kowe. Sekolah centinge. Tuh kene iki kok. Ke. Durek lho. Kok kapan londo aku ngono engko lho. Sik, aku tak nyanyi dulu. Mbak pokoknya panggah diajar nih Rembik Jan.